Ora bedane. Padha ta. Kaya iki ya tau mendem to. Lah nek ra mendem wis kaya Ya tanduk. ampun sayang. Kamu itu jangan mabuk-mabukan. Ya wis pedhot. Kamu itu sebagai nanti akan menjadi keluarga sekolah. Kepala keluarga. Ngene iki sok sampean ning sekolah ditakoni kowe didelok karo murite. Ki lho Pak Cus. Pak Cus. Pak Vincent. Mboten. Sik to. Masa kebetulan mboten Mas Vincent. Lho sapa Pak sapa? Pak Encus. Oh Pak Encus. Sik to. Sekolahan. Pak Ancus ki seragammu liyane ki renek. Napa gegedane napa Pak? Seragame Aspat Brata ki. Mbah Amin nggih. Mbah Amin. Mbah Amin ingkang pundi ngapunten? Oh, datang wingking. Inji alhamdulillah. Menika hajatipun menapa? Aduh, hajatipun kitanan sunatan. Iya. Kok roh sunatan kok lho. Lah mergo aku ya tau disunat. Ya lagi iki lho, sinten kok disunat. Wedok ki ya sunat, Mas. Lho, wedok iki iso disunat to? Biyen aku lanang. Oh iya. Ya. Kok kena sing ngeterne tresno kok ya. Sing ibat ya, sing bau reksa tuan rumah malam ini lho. Walah, Kanca Astabrata aja sewiyah-wiyah karo sing ibet bengi iki. Masa? Mergo lho omahe asli sawan kene kok. iki berarti sing dhewe dulure tres. Wis tunggal kene, tunggal kecamatan, tunggal desa. Ngerti ngono ngomong nek dulurmu ya ora tak jaluki dhuwit to, Tres. Heeh, kuwi asli sawahan Ya wis mriki. kadung dibayari lunas ya. Ya wis ora apa-apa. Sok balekno tris. Nggih. Mas Tris, alhamdulillah matur sembah nuwun. Jan cahyane saya putih ya, Mas. Saya putih. Saya bersih. Saya resik. Ketok untune tok. Mas Tris iki mbiyen, Mas. Heeh. Mas Tris iki mbiyen jaman cek urung rapi, cek Joko mermorane aku. Oh, nalika jaman isih bujang durung krama, aworane sampeyan. Amarane aku. Jaman lagi bar sunat amarane aku, Mas. Oh, tris niku nggih. Nggih. Aku mbiyen turut kene iki Mas melu campur sari ya sing ibot ya Tris kuwi. Oh, jaman berjuang riyen nggih. Jaman berjuang no. Tenan basa saiki petuk kok ya wis tuwek to Tris iki. Lah iya no, wis pun anak-anak kok heeh. Istrinya Mas Tris juga ikut di sini. Lu ndak roh nek kuwi. Nggak ada? Mboten. Oh sudah pulang. Sudah Mergone pulang. gak kuat ngrungokne suarane Tris ning jaba. Wow. Piye to Mas suarane Tres ning jaba piye Mas Teh? Elek Mas. Mosok to? Image-nya Tres itu aja nyebarne fitnah lho. Engko teko omah ben gelut. Sekali kok gawe wong cukrah heeh. Injih menika Dek Saka. asalipun Dek Saka Arhan Saka. Saka Pinten? Saka ngoten Saka. mawon. Heeh. Dek Saka ingkang pundi? Heeh, pun babuk dereng. Injih Dek Saka. Selamat menikmati bentuk baru Dek Saka nggih. Sunat kok ya. Nah, nggih sunat. Bentuke baru. Semoga puas dengan hasilnya. Puas dengan hasilnya. Dan dipergunakan semestinya. Betul, kayak aku. Oh ngono Mas. Iya no. Heeh. Lah sampean semestinya bagaimana Mas? Loh, cowok itu. Kok gak iso kok ini ngopo to? Cowok itu kalau sudah dihitan, ya toh, kalau belum menikah itu tidak boleh disentuh-sentuhkan oleh yang bukan haknya. Maksudnya piye to kok ora jawab aku? Maksudnya yo. Ora jawab. Aku jelas no, aku kan jek cilik Mas. Cilik apa model kaya blandut macan. Saiki lho, Mas Akbar ki delok wayangan ya dipasang ngenekan panggungnya. Lho, iku asbake sing nyimping niku. Asbake sing nyimping. Iki asli cor-coran no. Asli cor-coran. Wis to. Aku jelas no kuwi mau piye tentang sunat kuwi mau piye Mas? Maksude barang kuwi nyuwun sewu dienggo pipis to. Barangnya siapa? Ya barangku to. Ndelok. Iso delok iki. Lah aku ra duwe wong aku wedok kok. Tenane. Lah kok jare mau ngomong lek sunat. Biyen. Oh, Iki pacik wis tak- lanang. Iki tak ketok kok wis. Tenan. Wis tak ketok tak nggo gandul kunci kok. Lah nek mbok ketok mbok ganjungan kunci meng kok nek nguyuh kok ngadeg. Lho, tukul neh. Waduh. Apa nek Ya, kono. aku jelasno sik dari segi pengalaman Anda. Aku biyen yo sunat. Lho, sampean kan saiki wis balik, wis umur 21 plus. Ya, biyen yo sunat. Aku ki SD kelas 5 sunat. Oh, ngono. Ayo no. Terus? Bar sunat aku puas akan hasilnya. Langsung tak tanjake Oh, kuwi. terus mbok dudah-dudane wong. Mboten no, mesti tanjake yo dienggo pipis. Saurunge sunat apa sampean gak tahu pipis?
Duh, yo pipis, mesti perdana pipis setelah sunat. Nah, ngono lho. Gak iso mikir ta aku. Ya, ora usah dipikir. Kuwi pipisnya rupane apa, Mas? Ya wis ngono kuwi ah, kok saya menjurus ngono. Biasanya kan beda nek wis sunat karo urung sunat ki pipisnya beda. Padha. Pipis yo ngono kuwi. Mosok jare Deni kok gak. Jare Deni piye? Nek Nah, bar iya. mangsaku kok Terus bagaimana, Mas? yo maksud dipergunakan yang sebaiknya, Oh, iya, ya toh. alhamdulillah. Aja nganti ya toh dipergunakan disalahgunakan ngono lho. Ora beda kaya aku ngene iki lho, Mas. Loh, kok kaya sampean? Dipergunakan dengan semestinya. Lah kok iso? Nah jantung macak wedak lho, nguyuh ya tetep ngadeg. Lah nek lungguh pra ya kesrek. Iya. Wah, aku ae. Jenengan iki kok ya aku ora sunat teko ndi-ndi aku. Nah iya toh. Pokoke Dik Dik Saka. semoga menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua nggih Dik Amin. Saka. Amin ya rabbal kok. Lah mosok Dik Saka dadi banci. Oh iya. Ya dicontoh sing apik-apik. Jadilah lelaki yang sejati. Weh, Ini ki masamu ning omahku ya usung-usung lho Mas. Beh, nek prai nyinden ngono ya, Mbak. Oh, keduk pasir barang. Bayo, sinden kondang duk kulon etan kidul lor Mbak Manuhara kondange kaya ngono ki nek ora nyinden keduk pasir. Oh, las aku Mas. Piye. Ora isin ngono karo tanggamu. Apa isin? Oh, badok ra njaluk tangga kok. Iya. Bener. Ya. Sing penting itu Mas, Ah. saling menghargai hidup di masyarakat itu saling menghargai. Bener. Saling menghormati sesama. Iya. Dan nanti akan jadi guyub rukun. Ngono lho, Mas. Sing diarani wong terhormat niku kawitane ya kudu gelem menghormati orang lain. Betul. Ada, bener ta? Dengaran kok meletik dina iki. Lah iya meletikno, hawane adem. Jenengan teng sawan mboten kademen nggih, kaya ngene iki Boten hawane. kula riyen jaman prawanan tasik kemutan kula teng mriki campur sarinan kalih lintang kemukus nggih Mas. Nggih Mas Sutris nggih. Jaman semono ya Mas. Jaman aku cek prawan, terus ya cek Joko. Sik to meng jare Mbak Manuhara sunat kok jaman jek perawan piye to kok. Aku yo bingung karo awakku. Lah piye aku meneng kono pethokan hansip to Mas. Heeh. Rene mung arep digawa hansip to Jawa kuat. Dikawal. Lah kok cah cilik iki bungok-bungok. Bunga-bunga piye? Iki lho bancine kecekel, iki lho bancine kecekel. Rumangsaku yo ki menghormati sampean dikawal, dihormati, digolekne dalan. Wis pokoke ndedonga sing apik-apik wae. Ndedonga sing apik-apik, Dik Saka muga-muga jadi anak yang berbakti, ngono to? Nah, wis. Dik Saka kok ya wis besar fotone tapi kok cilik ya. Fotone ning pamflet kok jek cilik. Ya itu foto kecilannya mungkin. Foto kecilannya. Sekarang sudah sunat, sekarang besar. Bagus loh. Wis bagus. Dik Saka sunatnya sudah berapa tahun? Baru 1 minggu. Oh 6 bulan. Oh sudah garing. Ya wis nong. Aku sing garinge rada suwi aku mbiyen. Oh lah sampean nakal. Mboten no, mangko sewulan luwih. Gendelen kula niku riyen. Mosok. Delok mosok. Hei, oh ya wis bar biyen. Gendelen ki apa to? Gundangan niku lho. Ya. Gondang ki pra ya ndek Lengkong kono to, Mas? Kuwi desa kecamatan. Sak nyatur panglipur, Mbak. Mbak pilih mantan pamundutan. Lho niki mau pamundutanipun saking tuan rumah pepeling sampun ngatur selawat badar kalih niki wonten sing badhe nyumbang lagu Mbak Zoya. Oh, Ning sadurunge Mbak Zoya mbok jenengan nembang sik. Oh, Ya no. Heeh. Wis mardika ing penggalih. Oke. Apa? Sing nganggo bawa to, Mbak? Bawa nggih. Ya no. Pengendare wis bagus ya kaya ngono dik. Jantenan. Ora pengendare kok terus desah maksud aku. Aku nek wong bagus iku kudu desah. Nek iya. Iki kok aja. Padha aku kuwi ya. Oh, ora ngapa. Padha lanange maksudnya. Oh ya. Jak omong nangel ta. Ya. Apa Mbak pelok? Nganu nggih nyidam sari mawon. Oke. Senenganku. Seneng aku. Jenengan. Duet apa piye Mas? Aku Ya. ganti. Aja duet sing nek sampean ngejak duet penggendar engko sing gendari siji sapa? Loro sing nyimping cemburu. Ya wis karo jenengan mawon Kang Mas. Sing nyimping cemburu. Aku gandrungen. Lho, Aku gandrungen. boyo. Gek Kaya kowe gawe video klip karo sing kae lho. Weh. Rumangsaku kok. Aku gandrungen. Piye carane gandrung iki piye? Wih apa? Wis mbok esrek-esrek ning mayang iki lho. Wanita ki ya ngene iki penuh dengan gaya. Oh, gaya. Bagaimana Anda sebagai pria itu menyesuaikan keadaan ngono lho Mas. Oh, ngerti ya, Mak.
Jan bawa Mbak Yu. Wis jan sutris jan le. Terus? Iya, Terus bahasa tanggapan ning omahe dhewe kok gak bergerak ya. Lek dia dibagus-bagus nih. Juwaim ngono. Biasane nek bar ngene iki mloler. Pikone gacing. Iya, mangga, Iya. Pasanganmu ki mau ora melok lho, Mbak. Sinten? Jane request Victor ora melok izin. Wis pecat ae. Ya aja to mesake. Tapi jujur Mbak Manohara, dengan sudut pandang seorang wanita penabuh Astabrata sak menika iki menurut panjenengan sing paling bagus pundi, Mbak? Heru. Yo penabuh pengrawit maksudnya. Oh, pengrawit. Oh ya kuwi ya padha aku ya. Sing nabuk surang ngawur. Mas aku kan. Penabuh sing paling bagus. Apa siter sing nyempel siter. Iku siter. Mau kok beduk ngono. Loh, niku suarane suara emas loh. Jajal. Suara emas, ayo. Niku mempunyai suara emas. Aku gak situ mbok gandro, mbok wakilne sapa? Niki suarane emas, saestu suarane emas. Engko kok sampai Nek ibadah teng gereja niku nggih niku sing nyanyi, nggih sing mimpin. Wetengmu senep aku duwe enter stop kok ayo. Ah wis, ayo munggah. Ya ngono kuwi. Yo tak keke. Sowen. Kowe lanang. Kok wegah goceli to? Ngenyek nyepelek. Mana jare ngenyek aku kowe. Aku ape rapi jare. Ngapa? Aku rapi. Cekelimik sik cekelimik. Ndi mike. Sik nyekel omae. Munggah yo ngadeg to. Kowe koyo Pak. Kok gak melok nyapa? Kowe nyapo cekelan HP panggung iki gak boleh bawa HP. Mike. Mike ning kono. Mike. Iya. Mike titipke sinden sik. Sae lha ngono lho. Oh alah. Piye? Nduk iya. Koceki Mas, aku arep munggah ra iso. Lho diko celan Lah cek rene. Iya, Bingo. Nyapo kok beyo? Sik to. Tangane kok irenge nggih klosorongan tangan to, Mas. Asline ngono sarung tangan kuwi to. Mosok ki asli kulit. Waduh. Walah. Ya sepurone lagi ro lho, Mas. Iya. Situ apa gak? Hah? Situ apa gak? Sita. Ngene gendong ngene. Mas. Gendong karo wanitae sing gemati. Aja to. Lah nyapa? Lah nyapa to? Aku gak kulino ngene iki. Lho Lho, kulino. makane dikulinakne ayo. Belajar sak dhuwur rabi ki ngono kuwi. Lho arep rapi to, Mas? Arep rabi. Malah justru arep rapi ki belajar karo banci sik. Nah. Ben pinter. Rajur. Entar to. Madhep rene. Mendak. Sik to lati mengisor ngene lho. Mendak. Aku tak mulih. Mendak kok. Ngene lho berarti ngisor. Mendak lah ngono lho. Sik to, wis. Yo, unggahke. Ndak iya. Diapakne kok bengok diapakne. Piye, Mas? Iso ketoke diupek-upek diapakne lho. Aku ditabrak sisih. Gak nyantol belas. Gak nyantol belas sih jare. Piye, Kang Mas? Gak piye-piye. Wes pokok gak piye-piye dino iki. Nek ora percaya delok sak lareke Mbak Manohara. Suarane apik tenan. Estu kok. Heeh. Iki dikon bawa kok malah mliliki sing geder ngono. Sak pira ta? Wih. Piye? Nek mumpuni sak pira ta piye? Sak pira? Lah ora ndekmu gak ngono. Lah piye mong piye? Tanda, piye? Sak pira ta? Ketok iki ya banci iki to ya. Komplit Astabrata iki katen niku. Tapi panjangmu kok sitoke banci kabeh to. Ngene iki yo diwijo nek isuk. Weh ya. Niku guru lho Mbak Manohara. Guru. Nek bengi nabuh, nek isuk sregep jam 7 pagi sudah di sekolahan. Aku ono Mas yen sampean guru. Tak warai maling. Tak warai maling. Ya, Mas. Guru dadi contoh. Maling ki larangan negara kok sampean ki pengen ngono ki lho. Maksudnya maling barang sing apik. Dicontoh. Maling apa tak tekoni maling apa? Yo maling kau taman. Ya. Maling kau taman. Yo
Kuwi penting. Do dewa Jawa. Apik tenan. Suarane apik. Luar biasa. Ya Allah. Hebat. Suaramu apik tenan. Omong buku. Napa? Cangkemku elek. Suaramu apik tenan. Apik? Ya Allah, ora nyangka ya, Mas. Domong. Bocah rupane kaya cok bakal kok ya suarane apik. Apik Dotewa ya iki lho, malah Apik, Mas. arum sampeyan. Ya karo tanganku didemekno, Mas. Bocah Dihidupkan suasana panggung. Don, sampeyan iso hidup apa ora? Enggak. Ora iso. Masa ora iso hidup? Gak iso. Lah nyapa, Mas? Wis pokok ora iso. Siti-siti ono. Masa sithik-sithik ra iso hidup? Gak iso. Meremong kok sesuk lah hidup. Marahi Mas Herman. Nyapa kok Mas Herman? Dotewa ya, Jawa. Dikecek tanganku. Temen cek cek. Nah, ngono lho. Manuto ndang Aduh, rampung Dewa. manuto. Dewa-dewa ning asmara Iya. kuat. Wis ta iya. Wong mendem karo ora mendem ora nek bedane. Ora nek bedane. Padha tak. Kok iki ya tau mendem to? Lah nek ora mendem wis kaya Ya tanduk. ampun sayang. Kamu itu jangan mabuk-mabukan. Ya wis pedot. Kamu itu sebagai nanti akan menjadi keluarga sekolah. Keluarga Kepala Sakinah. keluarga. Ngene iki sok sampean ning sekolah ditakoni, "Weh didelok karo murite." Lho Pak Cus, Pak Cus. Pak Cus, Pak oleh. Vincent, Pak Vincent. Mboten. Sik to. Mas mboten Mas Vincent. Lho sapa Pak sapa? Pak Encus. Oh, Pak Encus. Eta. Sak sekolahan. Pak Ancus ki seragammu liyane ki renek. Eh, Nyapa kegedane napa, Pak? Seragame Aspat Brata ki nek pink, nek gak pink ya putih. Tanggapan bendino dhuwitmu nggo apa? Penjalukan. Stres lho. Penjalukan pink. Iki mau jane arep nganggo batik. Tres, sing njaluk ki tres to. Mas Teh motif batik. Kuwi ki jane gawe pink ora pantes lho, Tes. Lah kok kaya apa? Heh? Nek Mas Tres Sik ta piye? Penjalukan. Jane kaya tomcat lho, tres wae gawe iki. Kok iso penjalukan ae? ki jare kesel lagi sak lare wis kesel lho. gak kesel. Berdiri. Berdiri. Jok esuk nganti. Tapi iso. Iso. Dotewa. Ya. Dewa-dewa. Aja ganggu. Ya. Goceki tanganku goceki. Iya tak gocekane grene. Manggung. Sampeyan kan arep rabi jarene. Heeh. Sida apa ora? Sida. Rabi karo wedok? Apa banci? Ya ora nek popone ngono kae. Ora rabi karo sapa Ya wedok apa? wedok. Wedok tenan. Ya tenan. Candi. Anu wis tak tak. Wis enak. Sik. Kamu diam tak wakilane. Ya. Aku mau kowe. Sini tangannya Ah sini. iya sayang. iya. Kamu mau nikah? J. Nikah sama perempuan? J. Tenan? Tenang. Enek bolongane. Delok lambene. Ya Mas ya. Iya. Tenan apa ora? Tenan lho ya. Oh. Dotewa karo lungguh kene lho, lungguh kene. Lungguh. Karo dicekli tangane. Iya, lungguh. Iya kaya toprak-toprak tobong-tobong lho. Datok, Mas aku gandrung. Tak tamane aku pacarmu terus sampean iki menyikapi wong wedok ki sing kaya aku ngene iki piye ngono lho. Aku gak tau ngene. Lah ya mangkane ngono. Ngono. Ya kok nek tak ngenek ning kok sik. Gelem ngenekne. Gak. Wis oke. Sida. Wis dono. Ya sida. Dotewa. Ya. Do dewa. Jawa Takum. Ya. Walah. Kang Wa Mas. eh Lho kok nggih piye to karo bojone kok Karo bojone kok nggih nggih. iki lho. pripun Yayi? Ya. Wis to, lunyu gerakmu ngene iki. Seger terusan ngene iki. Pripun? Sajroning ngatinipun. Nggih. Kanjeng. Nggih. Menika wonten namung panjenengan Kang Mas. Aku terus piye? Ya. Semono uga pun Kakang Yayi. Semono uga pun Kakang Saestu Yayi. Kang Mas. Saestu. Kowe nyapa to kok kaya lemes ngono apa to? Dak. Sama geratak ngono. Yang ini ki wong wedok ki nek wis
kadung kecintaan ki yo ngene iki nang gone wong lanang. Patrah iya, Mas, tenan. Iya, heeh. Wis ngene iki lah rasane iki. Golek dhuwit yo ngene iki. Iya. Sesuk didelok murid-murid Pak Aryo. Iya. Ayo gocekine. Ya. Engko murid-muridmu ben ngomong, guruku doyan banci." Nek muridmu ngono gak peseneni ya, Sok ya. Mboten. Oh, ya sabar, guru sabar. Sabar. Iya. Innallaha masabirin. Artine Wong sabar ki kasih ngawloh. Ya. wong sabar ditek-itek kancane. Lah aku ya bener, aku ya tahu kok. Iya. Iya, heeh. Jarene moh tangane moh cepot itu. Walah. Alah. Kliru neh. Oh ngono dimik-mik ngene. Lho malah dimik-mik ngene iki. Masya Allah. Belas gak. Tenan ora. Cekel. Ya cekel. Malah. Ngono lho. Terus karo lenggah to. Karo lenggah ngene lho. Ngene. Iki lho. Aku pangku. Aduh buka HP Oh ku. padha lanange kok. Ya. Kok iso. Itu apa gak? Sita. Nek sampean sida apa ora? Ora sida rapi ya ora apa-apa aku tak karo liyane. Ya aku nek sida ki rapi sida. Tapi ya gak yang ngene iki. Aku nek rapi mbok tukokne apa, Mas? Tak tukokne Apa? Omah. Omah apa sing gedhe? Omah jago. Wis to. Yo enggak mau. Omah aku tak kei mesin. Saya tau piye omah kok dikek Omah mesin. kok dikei mesin ki lho. Dadi ku metu sak omahe greng, metu sak omahe. Oh. Oh. Nah jadi ada di gembel ceritane. Omah kei mesin. Aku sida mbok pangku apa ora? Ya. Sida mbok pangku apa ora? Ya. Engko nek aku mbok pangku. Terus piye? Pripun? Welasana. Terus. Apa? Mringwak. Wing mrawa. Mringwak. Apa to, Mas? Kowe iki mengganggu. Mengganggu. Ngapa? Wong aku iki njaluk pangku. Diapane? Ubeng-ubeng ning ngene. Lah kok kita rupamu yang menikmati. Aku ki golek inggon sing penak ki sing endi ngono lho Mas. Jajal to lungguhone. Lungguh sik. Wis tak gocelane Mbak Mano. Yo, ndak lungguh. Plek tak goceli pisan. Sekop-sekop Mas. Ya, heeh, sekapan ya. Ayo ndang. Apa to ki? Mas, Piye, Jus? Piye komentarno to? piye? Wah, cukup dingin. Wis cukup. Saya tak tenanan kok Ya, ya. ayo selak subuh gitu. Wis suwe ya. Aku mbok gantung, mbok gandrung, Tak gandring. pitik wae kok ya. Welasana. Mringwak mami. Mas, Nggih. Karo bojone nggih apa janji ngono lho. Apa Yayi? Ngono lho. kaya apa Mas? Terpal. Hei. Kowe mbok ngomong lintang-lintang Panjerino. Lintang apa? Apa bulan ngono lho Mas? Lah wujudnya ya terpal kok. Ya ning drama ki ginawe gawe ngono lho. Wong kae iki totok manik iki awake dhewe gandrung iki totok manik ngono. Wah, etok-etoke. Tak men. Ya ngono lho. Etok-etoke ya. Ya. Lintang Kene Panjerino. iki goceki bangkeanku. Be, ya kaya nggawe sak. Peh nyek gaji ki. Nesu, dirayu. Nesu, wong wedok nesu dirayu. Aja nesu tak tukokne pri. Tukane apa? Segone pri. Oh ya. Wis nesu mbok yo ben. Oh iya. Wong aja polah. Sampeyan iki lho. Nggih. Karo wong wedok kok ora pekables to, Mas? Belas Patrah yo. Masa tanggane tuku motor, aku mbok kon ngingeti tok. Sak ora-orane ki aku mbok tukane motor. Iya. Sampe melok nangis. Aku gak ndek duwe. Ngenten. Tanggapan bedino kok. Nggih pangan angel kok tukokne motor. Ya Mas ya. Ya. Wis ta awake ku ngene tok Iya. Heeh. Ngene tok Tak ae. tak tekoni. Nggih. Sampeyan mau arep budal atus apa ora? Gak. Lah nyapa to, Mbak? Nyapa to kok tekone adus ora nyapa to? Masa ambune kaya kepik lho. Lah wong rumah tangga kok apa ngambu-ngambu. Ini lho, rene.
Kok yang ngisik nih aku. Aja ning kene. Ngene. Kayak semprot. Iya. Kayak minyak semprot. Keleke dibuka. Kene. Kowe ngene iki memburuk. Yo jok ki. Ku ya pesing kene. Iku mau wekal. Makare berarti gelem berarti. Enggak. Maksudnya mekar ki apa nek jareke? Dari Ayo tang. anyar. Besok Bes Besok kapan? ya. Besok kapan ketekan cecer lan wong ayu. Fokus to. Kowe iki kenapa to kok ora fokus kan apa? Aku nek fokus malah hilang. Lah kok iso? Ngangku hilang. Lah iki wis bojone wis lomat-lomat ngene kok. Enggak diapakne teki jane iki? Aku njaluk dihamili. Diamili turut ana. Aja-aja. Lah ngapa ora mbok turuti? Aku moh aku. Tenan? Enggak, Lah ngapa kok moh? belum siap. Iya. Aku sudah siap. Berarti mempersiapkan memantaskan diri dulu untuk Mbak Manohara. Yo gak. Duh, kok gak gitu? Ya digeseng ning lewile. Neng ndi Mas? Gak ning kene. Oh, kamu selingkuh ternyata. Syukur selingkuh, Mbak. Kamu selingkuh. Hmm. Dasar semua laki-laki buaya. Buaya kamu. Wis ping pindho iki. Ya, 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 Pamanira nah kudo. kowe iki arep nyekel para pencak jene kok iso. Tak juotos. Ayo, Dang. Tanpa ya perahu sasat sarah. Cek Mas. sasat. Sarah. Habiskan semuanya. Iya. Dang ayo. Ya, Sas- sasat sarah sing jolotri. Wis ora apa-apa, wis nyidam. Hitam dipeluk ngono lho, Mas. sari as moro. Ya, tepuk tangan, apik suara Mas. Sik. Nggih. Bar. Terus? Tugasnya terus joget sampean. Ojo. Aku luwung nembang timbang joget. Nek mboten ngerawit menika nggih jadil niku lho, Mbak. Apa jaran. bagian apa celeng apa kuwi? Aku ora paham. Kepang. Kepang kejaranan niku ngene iki. Oh iya iya Aku iya. tidak diguyu pahri. Mau diguyu petek bayaran to. Iya no. Bukot C apa bukok? C. Yo, maka Seliramu sangat melatih. Akar rasa negeri. Allah. Oh pinter Mbak Mas. Pinter. Rene sik. Rene sik. Ini pinter jogete apik jaranan Aku mengkok ya untung gawa properti. Ah. Sik lakone madhep rono. Madhep kono iki. Madhep kene. Aja delok rono sik, aja delok rono. Gak oleh ngintip. Aduh. Wis to. Tengi. Ora. Engko tak semprote minyak. Wis to, karek sithik wae lho. Karek sithik, lho. Ora sithik nyidam sari ngenteni nyidam sari ki lho. Kaya pantes gawe ra iki ya. Ya. Ayo ditekke no. Jogete ben pantes ya. Ayo, joget.